ketokno katresnane muruh bojomu. Tembakno sing apik, pamane kowe bawa apa, terus kowe sing neruske langgam sakin. Men ketok nyawiji lho. Wah, mbok kerengan wae. Iya. Hah? Ora iso. Mau darame lho. Kadung tresno nggih, Pak. Nah, kadung tresno. Kadung tresno mulai nembang ngadeg terus cangdak tangane bisa ngadeg. Terus ngadeg terus cangdak tangane jak ngadeg men preso mantene kowe cak loro iki men do preso. Terus bareng ngadeg terus dibuang. Ora atos kok carane. Ya. Kanggo adegan ngono lho men apik ngono. Kuwi nunggu pawuan iki yo ngopo kuwi. Kita romantis. Niki omah tawon, Pak. Kersake tawone. Ora. Main tawon. Ya. Lamatus katon tetene